Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak Yudo. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing desa Jarak nggih. Nggih. Mercane muni sik. Men saya meriah kok. Nggih, saya meriah. Nggih. Sik apa neh? Oh, ngenteni bare nika mungkin ben. Lah sebabnya napa? Ora ngrungokne aku, ngrungokne mercon nggih. Iya. Nggih. Ben ditelasne sik. Nggih. Lah kados mekaten menika lho. Nggih. Kehebatan dan juga semangate Piyai Jarak. Nggih hebat. Nggih. Anggenipun kepengin memeriahkan bersih desa syukuran wonten ing mriki. Leres dawuh panjenengan. Malah kepara mengke terakhir mboten mercon, Pak. Napa? Langsung bom. Hebat. Apresiasi dan salut untuk segenap panitia bersih desa ingkang wonten desa Jarak mriki. Lah nggih, luar Nggih. biasa. Nggih. Lagi iki lho dagelan metu dibarengi mercon ya iki. Nggih, nembe niki. Ben kersane telas riyen. Ah nggih. Nggih. Hebat. Pangapunten Bu Lurah. Wah, sampean kalau wau pun sapet jagong kalih Bu Lurah. Suwe. Nggih, kula mboten dandan wonten balik desa Kadowan, Mas. Lah terus dandan temu ndi? Kula teng kandange Mbah Misnun. Ing atase jenengane pelawak kondang, pelawak viral laris kok iso ning kandang lho. Lah pripun wong balik desa adoh ku mlaku kadohan panjenengan apa pas nimbali kula mengke malah kesuwen. Akhirnya ampreh cedhake kula teng wingking. Nggih. Teng kandange Mbah Misnun iki sapine wih gedhi-gedhi, Pak. Nggih to. Kula pas pipis lek kok sapine wedok mundur ngene to. Wis jelas iku nek somben pedete mirip aku ya berarti karo aku Mbah Misnun iki. Iya. Alhamdulillah Nggih. kalau wau minggah panggung dikawal karo Linmas loro. Sing siji sopan tenan. Elok Piyai mriki kok Sing siji nrimo. kok iso nrimo. Lah jenenge sopan karo trimo lho. Nyat asmane niku. Nggih, sing sopan iki sampean pirsani piyayine. Pripun? Mas yo tuwekno gaul rambutnya dirondap. Saya kaya tanduran. Kula dikowawal ning di ditutne. Lho dandan ning kandang ya ditutne, minggah panggung ditutne. Nggih. Sing ngerti kalau dagelane teko. Lah sing gak ngerti kalau malinge kecekel. Kula kan nggih isin to. Niku mergo panitia tanggal jawab ngoten niku. Tanggung jawab. Nggih. Niki patut diapresiasi dan salut untuk pemerintah Desa Jarak. Nggih. Karena nopo sampun gelar wujudipun bersih desa punika naluri nalar sing diuri-uri Leres. warisanipun para leluhur, warisanipun para kuno. Nggih. Sebab apa diarani kuno zaman aku rung ana. Mulane dilestarekne diuri-uri ini adalah sangat luar biasa. Leres. Nggih. Hebat tenan kok. Nggih. Wong nyatanipun Piyai bersih desa niku janjane tetep sambung kali tuntunan agama kok. Leres. Gitu. Dawuhipun Intine nuwun sewu, intine Nggih. Piyai bersih desa niki lak ana telu. Leres. Siji syukuran, loro sedekawan, angka telu niki kangge ajange silaturahim. cocok Sing dawuh telu-telune panjenengan. diperintahne kali agama. Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Wong resikan menika saperangan saka iman. Leres. Jer ngawontenaken bersih desa menika bakunipun ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan, katentreman lan kabagyan kabeh warga Jarak tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Lunas utange Allahumma. Jelas mekare gung lunas Mas nika. Kok iso? Amine banter kok. Oh iya. Kula niki kalih Piyai Jarak niku pun boten sinten-sinten Mas. Asring tidak mriki to. Kalah Piyai Jarak, Desa Jarak niku saya sudah paham. Desa Jarak niku terdiri dari 2 dusun, 4 RW, Leres. RT-ne 14, Nggih. jumlah penduduk 3.100, rondone 240. Sampeyan ning nganti tekan rondo bareng ngapal. Survei. Survei karena apa? Ini ada info yang masuk valid, boten saking sinten-sinten. Tek akeh men rondone. Lho, lah pripun lah Yayang? Sampeyan boten pirsa Yayang to? Yayang sapa? Lho, Bu Lurah ibu pacare sapa masane?
Masya Allah nembe ngerti. Sekelimah sampean matur teng dhuwur panggung nyocok rasane ngatiku Mas. Sampean ketoke pengen dadi pesaingku ketoke. Ngapunten Cak Yuda, kula mboten ngertos saestu. Ora ngertos pripun kudune kan sampean kulak pawarta. Bulurah ke sejatine sapa? Masalah saestu kula mboten ngerti. Dados bulurah niku pengen dadi pesaing sampean teng mriki. Mboten ngerti. Dados bulurah gandeng kalian jenengan. Dangu Pak gandeng kalih kula. Pripun to? Syukur. Sampeyan ngelokne bulurah lemu wah ra ngerti khasiate wong lemu sampeyan. Lah piye khasiate wong lemu? Wong lemu niku penak Mas. Ning ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Keloni setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Nggih. Dadi jenengan caket sanget kalih bulurah. Lho, bulurah niku pripun nek kalih kula nek nimbali niku mboten Mas, mboten Cak, mboten Pak. Terus sayang. Masya Allah. Lah kula nek nimbali mriku beb. Oh, bebek ngoten nika. Nggih, ayang beb niku kula nek mriku. Pripun sampean niku dangu mak gandeng kalih kula. Lho, lha iki to, mesam-mesem mawon to. Lho, pripun pedhek kula? Nggih. Modele nggih ngoten niku. Lah pancen piyanyene grapyak ngoten kok. Lah grabyak sinten sampean niku lho, sampean niku sing sampean dol murah sampean sebagai wong lanang. Lah kok iso? Lah bulurah sampean cedhaki terus. Lho, sing nyedhake mboten kula, bulurah iki nyedak malah nyedhaki kula malan. Tul. Weh. Kuwi dihormati piye sak desa lek menyeluk sak gremu dhewe. Saya bulurah non aku kapil zaman pacaran. Tak teluk taltul lho. Pancen asmane dak watul. Nek dak wae ngedeni tule lho sing gak medeni blas. Nggih. Bu, bulurah. Ayang. Wah, Dik kaya ngono to kelakuanmu. Sampeyan nek kasar kuwi bulurah lho. Lho, maksudnya nuwun sewu ini tidak ada batasan antara lurah dan bawahan, tidak ada tamu dan apa itu tuan rumah. Ini adalah antar sesama kasih sayang. Wah, nggih. Sayang. Aja mbok baleni. Kowe iki nek wis sitok aku ya aku tok ae. Iya to. Weling ora? Zaman awakmu jago lurah pertama sing kragati sapa? Oh, sing kragati sampeyan to, Pak? Sapa sing ngomong ya Pake kono to, Pake. Tak kira sing ngragati kono ora. Sapa kula mamung nderek urun ndedonga. Urun ndedonga lho. Masya wong urun niku urun isa urun tenaga, isa urun prabeya, isa urun donga. Ha nek ora isa urun tenaga, urun prabeya ya urun donga. Ning nyatane pripun 3 periode dimenangkan oleh budak watul. Pokoke solihah. Oh, elok tenan nggih. Wis pokoke 3 periode sampeyan rasa jago neh. Ya ra entuk pancen maksimal 3 periode kok. Lah iya mulane ra entuk gak takon. Oh, nggih. Momo entuk ya menang neh dheke. Ora nek musuhe kok. Nggih, rencana niki kula wau di WA. Pripun? Wayang kulit niki mboten namung setahun sekali. Pendak minggu, Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Tegese bulurah kiai perangkat desa matur nuwun, sedaya para pinisepuh matur nuwun sampun maringi menapa menika rejeki dumateng Mas Yoyok lan kula rencana seminggu, Pak. Seminggu pisan ya. Nggih. Luar biasa elok tenan. Dalam bentuk YouTube. Lah gur nyetel YouTube bendina ya iso cak wingi. Nggih, lah tapi kan termasuk apresiasi teng panjenengan lan kula purun mirsani YouTube. Ini hebat, ini termasuk salah satu desa menjadi tolak ukur barometer di Ponorogo, Jawa Timur bahkan Indonesia kekompakan dan keguyup rukunannya dalam melestarikan budaya tradisi. Niki Pak, jarak kok Pak pripun warga masyarakate panjenengan pirsani. Ayem, tentrem, guyup, rukun, ora tau gegeran, ora tau tukar padu, beda karo daerah-daerah kono. Nggih. Ning kono-kono kae senengane tukaran, senengane gegeran, senengane gelutan. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Nganti kaya ngono kuwi. Saking sereke milik barang kang melok selak kesusu muluk, iri serai dengki, itu penyakit yang harus dihilangkan. Kados dalu punika tata lair kan namung hiburan, tata lair namung tontonan. Ning yektosipun dalu punika tarekotan utawi tirakatan.
Nyenyuwun ning ngersaning Gusti supaya desa Jarak menika pinaringan ayem tentrem, masyarakate guyub rukun. Amin. Hiburan niku namung selingan, bakune niku ndonga, Mas. Nggih. Ponorogo padakne. Nggih. Ponorogo niku nuwun sewu agama sampun jelas. Lho pripun pondok mayak hebat. Nggih. Mriku wonten pondok terbesar se-Asia Tenggara namine Pondok Glontor. Niku Sik. Sampeyan iso ditapuhi wong pirang-pirang. Sinten, Pak? Pondok modern Gontor. Kula wau ngomong napa? Glontor. Salah, Pak. Aku ki benerne sampeyan. Lah nggih. Nggih. Pondok Gontor. Niku sing bener. Heeh. Lah sampean aku lho ngono piye? Sampeyanmu salah mergo muni Glontor. Salah. Iki piye to? Kuwi njaluk dipacul lambemu apa piye ora? Lah Kuwi ngerti- dibenerke ngono lho. Lah ngerti wong salah kok sampean tiru. Alah mbuh. Ayo. Pondok Gontor, Pondok Mayak hebat berdiri di sini. Ini Nggih. mewujudkan bahwa warga masyarakat menika cinta terhadap agama, Nggih. cinta terhadap budaya dan juga bangga bernegara Republik Indonesia. Nggih, leres. Cekel kabeh warga masyarakat mriki. Nggih, leres. Kejawi Pondok Gontor ugi wonten mriki menika wonten pondok yang sangat luar biasa nggih Pondok Wali Songo Ngabar. Oh, ngabar Kecamatan ije. Siman mriki mila Nggih. kula ngaturaken sungkem bekti dumateng pepunden kula Bapak Kiai Ihsan ing Pondok Wali Songo Ngabar lan ugi Bapak Kiai Kusnun sugeng mirsani Nadianto lumantar YouTube mekaten. Nggih, wong Ponorogo menika pono punika ngerti raga punika awak. Leres. Ateges ngerti ning awake dhewe mulat sarira hang rasa wani. Nggih. Ora goleki elek-elian ning goleki eleke dhewe, ora metani elek-elian ning metani awake dhewe. Wong jenenge raga punika ragangane awak. Nah. Sing diragoi rina lan wengi. Nek reget ya kudu gelem ngragati. Nah. Wong jenenge wae raga ragangane awak. Iya. Kanthi bersih desa kanthi sedekah bumi niku termasuk reget raga sing rina wengi dirogoi niku diresiki lantarane tirakatan ndedonga hiburane wayang kulit. Nggih. Pripun? Kenapa kok hiburane wayang? Napa nih? Sebab wayang menika naluri, Mas. Wayang menika jarwa dosoke warisane eyang utawa wajib sembahyang. Leres. Tinggalane para wali, tinggalane para sunan. Nggih. Paham kula? Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang. Nggih. Dalang menika tegese ngudal piwulang kang luhur, piwulang kang becik, sing becik padha dienggo, sing elek padha ditinggalno. Sampeyan dalang, Pak. Oh iya. Kok sik kelir ngopo kok rupane putih? Kelir rupane putih niku nggambaraken jagat menika suci. Apa to tegese suci? Bulurah susune sak panci. Kowe tak kepruk dhewe lho, ora Maksudnya senengane ora sering anu ngoten lho, sering sulanan suci tegese kaya jabang bayi lagi jabang lahir bayi ngono kang kae. lagi lahir ora duwe dosa. Nggih. Niku suci tanpa dosa ibaratnya kaya kertas putih, Pak Yoyo. Wayang tengen karo kiwa. Tengen karo kiwa. Kiwa tegese iki hawa. Wong kendel nih hawa nafsune. Kumalungkung adikang adigong adiguna. Heeh. Sing tengen ngopo kok madhep rono, sing kiwa ngopo kok madhep rono kabeh renek sing madhep rene. Nek adep-adepan kancane glut ngiwangi, Pak. Lah iya ngono kuwi. Nggih. Filsafate nganti kaya ngono. Filsafate ya, lho Pak. lha sampean kula tangleti sejarah mboten paham kok. Napa? Singosari ngadeg, bar Singosari ngadeg mudhun Majapahit. Bar Majapahit turun kerajaan Islam pertama Demak. ning tanah Jawa, Demak. Sakniki kula takok, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Halah ora Raden paham. Patah dan juga Aduh, para wali Allah. Aduh. Enek saka guru Alah, siji alah, saka alah. Kanjeng Sunan Kalijaga. Kok sik to sejarahe ngono kuwi. Alah sejarah endi kok. Wong ngadeke Masjid Demak gak paham, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Sunan Aduh, salah. Raden Patah. Aduh nyapa Raden Patah usung-usung barang. Angel men to iki. Heeh. Jeneng Sunan Kalijaga. Ah, mboten saged. Lah sapa? Pengen roh sing ngedekne Masjid Demak. Pengen. Tukang karo kuli. Saman wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemno wis tau. Nek kala jengking pernah, Pak, kala jengking.
Niki fakta loh Pak, sejarah itu jangan dilihat, jangan ditinggalkan. Jas merah jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Sejarah menika sejo sing aja diarah-arah. Itu harus kita pertahankan. Lumadina agama suci mboten saged mlampah tanpa wontenipun Wali Songo. Nggih ta? Ngene kok Pak mantune Sunan e. Waduh. Sunan sapa? Sunandar. Iki lho Cak Yuda. Nggih. Iki Bu Kades kepareng-paring dawuh WA kalih kula. Bu Kades WA. Lah kok malah WA karo kono ora WA karo aku. Piye to Dul karepmu? Ya bener Bu Kades. Lah nyawang karo aku kan rada lumayan lho awakmu kaya gemuk ngono. Lho ngenyek sampean niku. Pripun to? Nggih. Wong gila pe kaya ngene kaya gemuk. Pripun Lho niku? dawuhe. Surasane pripun? Mas Dalang, Ketua Paguyuban Kepala Desa, nenggih Kepala Desa Sekaran. Menika Pak Kades rawuh kalian Pak Dewan Bapak Riyanto. Lah niku Mbak Kades Sekaran. Oh, nggih. Wah, niku tukang nyawer niku. Nggih to? Nggih. Mbak Kades Sekaran. Wah, komplit berarti nggih jajaran Porpom Kimcam, pimpinan kecamatan sedaya rawuh, Pak Camat, apa Koramil, Kapolsek sedaya lan perangkat desa sekecamatan Siman ndugi sedaya hebat wilujeng rawuhipun Pak para Demang. Nggih. Dan mila saking menika kula nyuwun nganti sanget dumateng Bu Kades, Bu Dakwatul jenengan pinarak wonten pepanggungan mangke nderekaken Bapak Riyanto ugi Pak Lurah Sekaran minggah wonten panggung. Ngoten nggih? Oh ngaten nggih, diaturi minggah mon mboten napa-napa. Duduk. Duduk. Ayo kene sayang, ayo kene. Ora usah ngrungokke gurem ceceker. Antarane sliramu lan sliraku iki wis nyawijing tekad bakal urip bebarengan nganti tumekaning pati. Monggo, Bu. Ora tanganmu kok iso kaya ngono iki ketemu pirang perkara. Lho, pripun to sampean? Kuwi astane bulurah iso kok cekel iki lho. Yang sampean jelasne. Sampean jelasne yang. Sik di caosi mik. Nggih. Mikku apa mik iki? Oh mik iki. Tak kopro. Sampeyan mik sing iki. Nggih. Sugeng dalu Bu Kades. Sugeng dalu. Nggih. Mas Dalang. Mboten lho jenengan kalih Cak Yuda iso akrabe kaya ngono. Nembe niki wau. Saderenge mboten ngenten. Lho jare jenengan nalika nyalonke yang pertama mbiyen sponsore Cak Yuda. Mboten niku suudon niku. Salah. Fitnah. Fitnah. Lain di bibir, lain di hati lho sampean. Mboten. Hati dan bibir saya itu sama nih. Bibir sing ndi? Lho. Bibir ya iki karo iki sampean ya enak ora. Tak kira bibire. Pak. Siap. Nggih. Pak. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang Bapak Lurah Sekaran? Ceritane ketiban sampur. Nggih. Nika Pak Lurah Sekaran. Gara-gara bunjarak jane aku mung diparingi pisan. Tapi kenyataane nek apa sing tetep diceluk kon melok becek. Padahal nek maring aku sepisan tok dek mben taun 2011. Nggih. Ping pisan tapi nek ngeling-eling sampe saiki nek apa-apa panggah diceluk. Napa niku 2011 niku? Ya gara-garane kae to. Sing pundi? D5. D5 niku napa? Datang duduk diam dapat duit. Oh, sampai saiki duite panggah dijaluk. Ganek entek ya. Nyen ngapunten. Nggih. Mas Sugeng rawuh nggih Pak Lurah Sekaran. Niki halo Pak Dewan niki, Pak Dewan. Lah niku Pak Dewan. Niku Pak Dewan iki bos kula niki. Tak wanci-wanci kula utangi menika nggih. PDIP. Nggih, Pak Riyanto sugeng rawuh, Pak. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Mas Kangkon niki kirang jangkep menawi Bu Camat. Mas Cahyo. Mesti bar mirsani ning Sekaran wingi iki. Jen. Mas Kunto Cahyadi. Nggih, Mas Cahyo niki kirang jangkep menawi Bu Camat mboten tindak mriki. Lho, Bu Camat Wonten niki Bu Camat.
Mbok katuran minggah wonten Monggo Bu Camat mboten tindak mirangi. panggung mriki kersane jangkep. Monggo Bu Camat. Sanipun jangkep, Mengke Bu Camat. kalih kula Bu Camat. Monggo Bu Camat. Tapi nyuwun sewu, Bu Camat mengke nek mriki piyambak sae kiamtune mboten tak wantun. Kedahipun nggih dipun dampingi Mbah Sawuh. Ngoten nggih. Sing Mbah Reksa mriki ki termasuk Mbah Sawuh. Nyuwun sewu Mbah Sawuh, monggo kuaturi pinara. Monggo Mbah Sis. Monggo Bu Camat. Mbah Sawu derek minggah niki mungkin. Minggih, Wah, kedah, jelas. kedah Cair, ndelek cair. nggih, Cair, kedah Mas, ndelek jelas. niku. Kok iso cair piye to? Pokoke nek Mbah Sawuh ora gelem munggah, sekaran langsung mudhun mulih. Penak-penakan ta? Monggo Mbah Sawuh Monggo, Bu kuaturi Camat. pinara. Bu Camat, monggo Bu Camat. Monggo, monggo. Ah, nggih Mas Jan. Monggo Bu Camat kuaturi pinara. Nggih. Monggo Bu Camat. Kali Mbah Sawuh, monggo Mbah Sawuh kuaturi pinara. Pilih sekaran mulih apa pilih Mbah Sawuh munggah? Penak-penakan iki. Monggo Mbah Sawu minggah monggo. Lho, mboten betul arto. Anu ngampil sebelahe. Lah niku. Dompete niku. Oh, nggih, Waduh, 7 dina 7 bengi ra bakalan kelong iki. Sampai ora ditekuk. Nggih, matur nuwun Bu Camat, nggih Pak Lurah Sawuh matur nuwun, nggih. Cak Yuda, Dalam piye iki arep diaturi apa? Piye iki? Mungkin Sampeyan sing undang-undang lho niki, mau. Pak? Kula badhe request Pak Dalang. Apa wong lomba jeneng munggah panggung niku Nggih. apa lomba pidato napa pripun niku? siji nek gak nyanyi, loro ya nyawer kok iso mosok Niki gak paham. niki asline niki kula hobinya menyanyi niki. Hobine nyanyi. Ya paham nek kula Tapi sampean. tapi bakat saya itu sangat terpendam. Kayak mboten muncul belas nih. Dadi mboten Sampeyan saged memang nyanyi. gadah bakat terpendam, tapi nyuwun tulung sampean pendam mawon nggih bakate sampean. Kula lek mendem niki kejeron dadi mboten saged nyanyi belas Nembang nek anu, kula. Lurah panjenengan suwantene Kula sae. nek nembang kula bares mawon bareng saged. Kula tak request lagu mawon. Napa-napa? Bojoku ora tak silihne. Khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne iso tak sawer 200.000. Nek ra iso balik 300. Sinten niku sing diutus nyanyi? Nek jarak sing nyanyi kuwe 300, nek gak iso balik 400. pun mboten saged. Nek dari tim dalang khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne 200.000. Nek ora iso nyanyi balik 300. Penak to? Kuwi nyawer apa kok malah akeh balike wi. Ngeten lho Mas Yuda. Nggih, pripun? Wong atine wong seneng ki kan larang. Oh nggih. Nek memang rasa senengne ya genten tak denda. Oh, nggih nggih. Hitungane wong rentenir kelas kakepe ngeten iki. Wonten sing saged Mas Hah? diajeng. Saged. Kanca-kanca wingking? Monggo. Alah Oke. Oh, iya. Lah nek Ah, Madangkara, ngono. Madangkara tolak Sinten ukur lho? padane. Anak boy Pak Dalang nggih. Maju. Ya nak 200. diajeng. Ayo nak. Nah, penabuhe ya 200 sing kok penabuhe. Matur nuwun lho Pak Lurah, jenengan Pak Lurah Sekaran Dados mangke dicethake sakderenge muni. Sindene mangke sing nembang 200, pengrawit penabun iki per gundul 200 sedaya. Ngoten nggih, Pak? Cocok. Nek panjenengan kula undang teng Sekaran aja kuwatir. Lah kapan ning undang niku Kang? Tenang mawon. Tenang. Padahal Sekaran iki ngatasi masalah sing tanpa masalah. Malah semua penggantian serba nih. mungkin nggih. Sekarang Sinten iki Kang Balen? Iki Mbak Monggo. Diajeng Chandra Mulya. Diajeng Chandra Mulya, Pak. Nggih. Yo, nek ngono diaturake. Oke. Nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Judulnya apa nok aku ora hafal apa mau? Bojomu sesuk tak silihe. Aja nyapa bojoku kok silih. Niku namung lagu lho, Oh, lagu to. Pak. Mboten napa-napa. Nggih. Iya. Gak paham. Nggih. Matur nuwun. Oke, yo diaturake yo. Monggo. Dados. Asik. Goyang, Bojomu sesuk tak silihe. Yen rapi tak baleni.
Mengke kasire Carane setunggal mau. kula kuwi kadung janji, jane ya sosok ora pas, tapi janji adalah hutang tetep ra ketang duit adol godhong ya panggah tak wae. Nggih. Tanggung jawab, Pak. Dawuh, Pak. Oh, ngaten nggih, Pak nggih. Oh, Mboten napa-napa. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih saderenge alhamdulillah. Abrit Pak Yoyo. Selamat, alah. Sampun mateng Pak Yoyo. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Nggih, Sehat selalu. mleh. Lestari. Lestari. Nggih. Siap, oke. Lestari Ibu kuwi, Pak. Nggih. Sik no, sampean ganti istirahat sik. Nggih. Ganti ginteane. Iki wau nek bojoku disilih 200 nek Lestari 300. Pripun? Oh, nggih, siap, nggih. Nggih. Mbak Prigel ya, Mbak Prigel ya. Prigel, Lestari gelem. Kanjake iki bintang tamune. Anjane Prigel. Mangke anu garapane nderek mriki nggih Pak Prigel nggih. Nggih. Siap, nggih. Mriki sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe Cak. Musike lho maksude. Nggih. Sugeng dalu Bu Lurah. Masya Allah piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye? Sampean temu pirang perkara kok muni Alah kaya ngono. ngono tak WA. Koken perkara niki mangke. Koken perkara nggih, Bu. Rahasia Sugeng wis dalu. Menika Bapak Lurah Pak Lurah sekarang. Bapak Lurah Sekaran nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang ra doyan mangan. Lah napa ta, Pak? Sangke ayune tiwas Masya Allah. ngengen ora kelakon tiwas rasa turu Pak Dalang ngoten critane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok entuk dhuwit, lek nyawang sinden kelangan dhuwit kula malan, Pak. Tuh. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku Pak DPR barang. Menika Bapak JPR. Oh, menika Iya iki Pak Prabowo. Bapak Lurah Dongkol. Menika Bapak Niki lho. Pak Oh, DPR. niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai canding lho, sampai canding wong ayu. Disanding. Iya, canding wong ayu, Mboten canding wong napa-napa ayu. ta niki nggih. nyanding. Niki nyun sewu Bu Mbak Prigel, niki Dalam. Mbak Rasawu. Kombine 7. Pak Dewan niki begone 40. Wah, Nggih, sampean pomo nyanding ki gak rugi. Monggo Ah, tak ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho, lho, lho. Atasi pokoke. Aku malah wedi to Cak Nggih. Ido. Pak Lurah sekarang ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya, nggih, wes. Pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan kali bludrah pulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Aduh, nggih, leres So, nggih. golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki planggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Terus, Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. lah iya kene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane napa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang colongan setengah kurang susui biasanya enak. Yo. Aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Pripun? Lagi ta. Mboten cah dibaleni, becas baleni. Mengke wianan mawon. Biaran cukup bianan nggih. Nggih, nggih. Guyon-guyon sekedar intermezzo pun salah paham kok Lurah sekarang yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, Nggih to. leres Pak Dalang nggih, leres. Lestari nggih. Lestari nih. Kembangipun lestari nggih. Mbah Sawuh, derek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari lestari. nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah. Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Ya kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal pun. Nggih. Ya maka dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Asik. Berat. Prigel Pangayu. Sang Dewi katon lam-lam
Iku bersama Madam Karaki Cahyo Kuntadi, rajanya musik Indonesia, titisane Condong Raos. Horek berkepito pedolo mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi, Pak. urung. Matur sembah nuwun dalah mbok sedaya mawon to, Oke. Kang. Wah, iki nggo alah surat cinta iki mesti. Nggih. Lah. Malah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah. Pak Rianto matur Pak nuwun, Rianto, Pak Pak Lurah Lurah, Sawuh nggih. sembah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga. Pak Anu, nggih. Bat, Pak Lurah Sekaran. Wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah. Sehat selalu nggih jenengan, nggih. Ampun kesel-kesel lho nggih. Nggih, Pak. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? meteng nom. Nun sewu panjenengane lah bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyapa to iki? Ya Allah, Gusti. Apa? Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora Iki mbok apa? celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Hawane ademe kaya ngono randang mbok celuk-celuk. Ora ngajar kowe. Wah, ki mang yo dapuk to iki, Pak. Dapuk to. Kuwi dandan tapi- apa? Dalange barang ki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti nek Lah wong muring. dalang ki ya wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni lho. Sing Lah didol yo ngomong kuwi nek kok. sampe aku ning kono kademen ora diceluk-celuk. Kok ngapunten kula mboten anu Gawane jenengan lho iki kudune lek yo ngapunten Mas bareng. ya kula mboten kula mboten ngomong panjenengan wau. Pripun? Bu Lurah niku kan ngersakne remenane kan wong sing paling ganteng. Raden Janaka. Bagus, nek nggon wayang kan Janaka. Nggih. Lah niki kula betakne Janaka Sri Wedar. Sriwedari to? Nggih, sampean pirsa Mas Ali Marsudi. Ngerti no. Kalah ganteng kalih niki. Nggih. Agus Pras, Nggih. kalah ganteng kalih cah niki. Janaka niku. Janaka. Lagi iki ana ceritane Janaka tek plontos. Nggih. Ora ro, anumu ki lho ndi? Kuplukmu ndi kuplukmu? Jamangmu ndi? Lali. Iki Janaka apa alien ngono. Lali tak cangking. Nah, Iki lho apa ngono lho. Ademe kaya ngene randang diceluk-celuk kan. niki Banter lang. permintaane panitia Bu Lurah sing ngersakne. Nggih. Ken nyuwun Janaka. Niki mersih kersane napa niku tari Pramen Bambang Cakil. Oh, nggih. Lah cakile sinten? Lho enten mengke kula saged nyakil. Oh, siap. Niki Ngono. kowe dadi Janaka lho, Jan. Saka kono lho, Jan. Aja jan ngono to lek nyeluk. Lah masuk Yo, ngono. yo sing lengkap Janaka Ya ngono. Mas Janaka. Heeh. Piye jugete? Alah. Meseme lho. Iyalah. Pripun, Pak? Pripun? Mas Ali Marsudi pripun? Kalah tenan pedhot lek musuh iki. Lah iki jogete marai gumoh wisan kok ayo. Saking Sampeyan ning Ali. nyek. Siap ya Mas Janaka ya. Awakmu ya engko nek tak anu ya ta. Nggih. Sri Dresanga sepinten, Mas? Nalika. Alah menengo. Menengo sisik ke lho. Nalikane ro ing dalu. Wah, pancen luwes pantes tur ya gabes. Nenggih sinten to ingkang kepareng lumaksana nenggih menika to warnane satriya panengah Pandhawa Raden Jancuk. Napa? Janaka. Satriya dedeg pideksa pengawak Prabata Sembada ing driya. Mila datanama mokal akeh kang ngundhangake yen to priya ngundhangake kasektene, yen to wanita ngundhangake kebagusane. Bagus ora umum. Molat nganan. Molat ngiring. Molat mendhuwur. Molat mengisor. Sapa ngerti enek duwe eketan ceblok. Cakil persiapan.
tunjuk batrate cangkemmu lho cangkeme dhewe iso cangkemmu lho iso nyangkem-nyangkemke kancane iki lho cangkemmu cangkem apa iki lho matane aja lali kene goblok su takil goblok tunjung bang trate Kalang gelar pada bocah kebablasan Mas tane iki lho ayak mbok terak Janaka Prada Mas Iki arepe perang apa refleksi to iki ora? Iki perang apa pijet-pijetan? Perang kok malah Janaka masuk angin Prada Mas lihat. Gapete sungu gede. Kaya uwit ta doyong. Bayangnya api. Bumi goncang kancing. Ngono iki nyapa ngono kuwi. Ngono iki lho ben piye? Piye? Jare bumine goncang gancing. Iki Mas sulukan bareng dodo bareng. Kowe ulat-ulat tok. Piye nek ulat-ulat piye? Tekan dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplek. Elinge yen kaloke ngrating bawana murwani. Ing bawana murwani. Lagi iki nek Janaka setruk kaya. Lho, pripun iki Kuwi lho sawangan iso keter lho. Niki garap Pak, kreasi. Oh. Garap kok. Ayo, monggo omong-omongan. Piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Pengen apa aku ngebis nang kono Pak. Habis anu restu aku. Matane lho. Kok iso omong-omongan petuk karo enconane. Jare kono omong-omongan. Caturan wayang ki lho, Blok. Jane kok Walah ngono. suwodok kene kowe engko. Madang kus, saya kalau tampil madang kus, saya tampil kus, kus. Walik. Walik lho. Domong kualik. Kel. Suarane lho sing kuwalik. Piye to kuwi? Madang kus, saya kalau tampil kus, kus. Yayi, ingkang walik contongipun. Ki suarane iki. Oh iya. Ya Le. Ono satria bagus ngagelah tengah dalan sok. Tak bacok kene engko suaramu lho suara cakil iki. Oh, cakil to. Harga diri hamba kowe iki. Waduh. Cakil. Mana satria
satria bagus ngaglah. Apane? Budek men kok cakile. Apane? Piye to cakil kok budek meng iki lho. Omongane ra genah lho. Kowe iki ngomong malon ae lho kono ben genah. Iki cakile rada budek. Oh iya. Janokone. Janoko. Walik wajah ya kaya cakil. Iya. Malah apik cakile ora. Ayo, rada alon ae, Kil. Ana satria ngaglah ana tengah dalan mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik ngaku. Buto. Kowe apa katarak? Lah nyapa lho? Lah wis mandek ket mau jek kon mandek. Dite kita ra cakil ki takone ya ngono kok iso. Sapane. Saku mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen tambuh kambek aku. Alah. Janaka kok kambek iki lho. Tambuh marang aku. Yen tambuh marang kambek aku. Nek wis nganggo marang gak gawe kambek. Mbak. Iki malah kelingan bojone Aang awalnya. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janganangka. Raden sapa? Janganangka. Enak jangan tewel kei sambel rautne raimu. Ora Janganangka. ora entuk nesu. Ya aku ora nesu. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Darmadi. Permadi ding. Nganggo ding. Permadi. Ya kumbang ali-ali. Wah jenenge akeh. Enak. Kumbang ali-ali. Paran sejamu den. Ngetutke jumangkaing suku Kedaping Netra. Kena tak kandhani luwih becik Bali Gus Bali. Aku mbok kon Bali. Ya. Ya wis. Lho. Aja. Lah kon Bali kok. Perang Bali. Ngono kok ayo. Bali ya Gus, Bali. Rawon. Bali. Enak rawon. Enak Bali. Enak rawon. Enak pecel karo sate ayam. Terus culek ning mripatmu. Wong kok iso bali kon bali. Ora entuk nesu. Kena bacut Ora kena ya mbacut. Das buta pating jenggelek. Ndi? Lah etok-etoke Mas Janaka yang bagus. Das buta pating jenggeleng, Janakane bagus. Makasih. Janokane modern. Ya ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni ababmu. Apamu? Sing tak wedeni apamu. Wah, adalah kaci dhuwur. Kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Mahameru. Nah, sip. Kaci gedhe. Kurang gedhe Kemulan Mega. Sugih japa mantra. Ora watak satriya meguru marang Bathang Yaksa. Sugih utang. Sauren dhewe. Ya apa enek Janaka kok sugih utang iki lho kok. Muni takon sugih utang kok. Yen kowe wani karo tak tabrak kemudian langsung sumpir kuandam. Sing muni iki Janaka lancang meniki. Sing muni tabrak iki. Weku. Lah kono rantang nabrak-nabrak. Muni nabraki kowe. Ya. Yo. Yen pancen kowe wani karo tabrak kemudhar langsung sumpir kuandam, Gus. Janaka polahe kaya ngono. Janaka ki anteng, sing polah ben cakil. Nyangane penake maneh. Untung. Janaka kulino ndelok orkes. Ah.
musuhe kae lho. Ojek ning kono to. Matane. Aku mung merem kok. Janaka perang kok merem. Bertanding dari sudut biru, kalah 2 kali, menang 6 kali. Inilah dia Christian. Tono pisan kowe. Malah tinju. Perang jeblosan. Goblok ora. Tawur nang orkes lho. Perang lho, perang sing apik. Ayo, keris. Nah. Tak keris. Lho. Kowe iki nyapa? Ora apa-apa keris etok-etokan. Ku menang kowe. Ya. Janakane mlayu. Kepron ndasmu kok. Kuwi Janaka cara ngendi kabeh wong disuduk lho. Mati kabeh. Janaka wong sekti kok mung dilawan. Kabeh mati. Urung mati kabeh. Kae sing telu sik urip lho. Kabeh mati. Apakmu kapan ya? Janaka kok dilawan. Loh, mati kabeh. Lah kok sing gameli sapa? Kene sing gameli. Ya wis. Kene sing gameli. Aku tak mati sisane. Pun bar wayange pejah, Pun. Wis. Wah niki hebat. Pramen Bambang Cakil saking Sriwedari grup C. Grup C. Ayo wong tukang lokat mani wayang wong gumun. Hebat. Lho, sing nyendang gong uripne, Janaka diuripne. Diuripne. Dilus. Pujo pajapu pinjal tumane asih semprong bolong bungkal lur ana rawanan melaku. Urip kok. Urip langsung iki. Mati. Aduh. Alah malah dhewe mati. Wah. Hebat. Lagi iki lho Cak Yuda. Napa? Janaka lek pancen gligo tanpa ngangge kostum to. Nggih. Lah kok iso ngatasi Janaka iso ngangge puteran radio barang lho. Pundi puteran radio? Kuwi sawangan ngen dodo nek puterane radio barang. Iki apa to, Ndel? Iki caplak. Heh? Caplak. Masa caplak? Caplak. Aku nek ngono duwe ngene loro ya, Nek. Kowe duwe lho. Caplak. Prigel kowe duwe apa ora? Alah. Alah tekok ngene prigel. Elak luar biasa iki. Prodo Mas lho, Mas niku. Heeh. Mas Mondol ayo. Nggih. Maka pamundutan kersane diatasi Mas Mondol nggih. Kula waos rumiyin nika. Saking Jayadipa Travel Jakarta Ponorogo. Tempat kantor Ponorogo Bapak Darsono Tranjang.
Nggih menika nggih salam mugi Mas Yoyo. Nggih. Iki saking keluarga besar yang ada di Jakarta, keluarga besar warga Jarak yang di ingkang Jakarta. Nggih. Nggih, nggih. Niki sami nonton wonten ing layar lebar di sana. Terima Salam kasih. hormat, Nggih. nggih. Sukses selalu untuk dulur-dulur yang di Jakarta. Nggih. Beliau yang ada di Jakarta sebagai donatur pagelaran malam hari ini. Leres. Nggih, leres. Ibu Mistin Pulo Gadung minta lagu Bojo Loro. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, Mbak Luyu Limbu. Nderek pitepangan kula Pak Suroso bakule sate ayam ingkang pidalem wonten ing Desa Jarak, Kecamatan Siman Ponorogo. Hambok bilih dipun keparengaken kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken kalian titipane anak putu. Gending menika kula aturaken sedaya para warga masyarakat Jarak. Sedaya para pamirsa ringgit pacucal, sugeng wungon lan sugeng mirsani. Nggih. Matur sembah nuwun, nggih. Saking keluarga besar warga Jarak yang ada di Jakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nagih janji kalian tak tunggu balimu. Dudo etan portelon. Iki sapa iki? Lagu Caping Gunung nggih. Dari agen apa iki? Izaura. Pamundutan lagu Lestari. Lagu untuk istri tercinta Fitri Wahyuni. Ngersakaken aja lame saking Budar, Soto Ndelik, Siman. Selamat untuk warga masyarakat Jarak. Mayoritas Caping Gunung tak yuto. Oke, siap nggih. Sing ngaturi sinten? Coba sik saiki ganti Genduk Winong kelawan Genduk Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa ya. Nggih. Tanjake dhisik. Lha kersane dijeglek kalih Mas Janaka. Nggih. Coba kaya apa. Ampun macak ngeten iki ra gelem diceluk mondol. Ra gelem ya? Mboten, pokoke Mas Janaka. Ya Mas Janaka ya. Minimal ya Jan. Janakane bagus tenan. Makasih. Nggih, ya, nggih. Lah iki jenggleng lho iki. Nggih, oke. Nggih, siap, nggih. Pangkur samping gunung wiwit saka Umi Hafifah dhisik. Ya, Hafifah iki sing jeglek aku, engko nek Mbak Winok sing jeglek kowe. Oh, Oke. Ya, Om. Saben bengi nyawa Mantap. Wah, pisan nek krasa. Ayo monggo katembak. Nggih. katempat sakmene kupinge sak pira? Winong, nyenang. Nah. Yen memajang amung karo kayak katembat tenan nih. Piye ta? Mang mati wis tak uripno lho. Lha terus. Kok iso malah kok gak iso kaya mang lho. Kaya mang sing piye maksud? Sing kaya awakmu mau lho jeleng banter. Lah kowe lho tanpa gawe gerakan cukup ngene tok. Yap. Banter, kurang pendek kowe nyolot kurang pendek. Coba. Ih. Kok ora cocok to jajal. Sing kene kowe kan karo Umi jajal. Nyolot. Oh, Ya, nyolot to. Kok ora Padha ae. jajal. Iki. Sapa iki? Birgita. coba. Nyolot. Ora kena Podo ae. iki. Chandra. Buka sih. Bulurah jajal. Kae lho tengah. Kae lho. Lah iya ngono. Iya. Wah, cocok kowe, cocok. Ayo blurah. Ayo tak rabi.
Rupamu kaya trowelu. Kalau. Makasih. Aduh. Wis kowe nang kono ae sing kena dijenggleng kono ae. Ya aku ning kene. Mbok menawa entuk tambah meneh. Nggih. Yo. Umi iki bagianku. Kembang wae weton guna Gentung. Ini Mas, ayo Mas. Iki lho jajal kene. Delok. Bentarene Umi jajal Umi. Gentung. Pendal. Nyanti dol. Heh. Ya alah, Cocok kuwi tangga karo bulurah. Wes, aku kene aku gak melok kono aku. Porin iki. Weh, jan. Kok kaya tamu lho ning kono iki lho. Bawa pancene bojone lurah. Bojone lurah. Apa? Monggo lebu nek badhe dipun ketak ndase monggo. Ketoke kono karo kene ku akeh kene ketoke. Lah ya serasi ya Cak Yuda ya. Serasi. Serasi no. Pripun? Sing bulurah kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Dadi Kumajaya. Aduh, seneng ae. Komajaya. Tak kono. Iya. Bulurah. Ayo bubu. Alah. Ngawut teh. Ayo. Ayo nang. Enak bagianmu. Pacita Cah kenceng. Sapa? Kowe. Panjenengan iya. Malah ngaku. Aku. Umi, ya. Umi. panas dan Ya parian Mbak Lia ya Mbak. Jarak kene Mbak. Ayo. Tuku salak Tuku salah. karo tuku bubur. Karo tuku bubur. Warga jarak mugi tambah makmur. Amin. Oke. Allahumma amin. Oke sih, ya. Nganggo laras ya amin. Manuk, Oh iya. Manukmu ayo. Manuk jalak, Manuk jalak. mangane akeh. Mugi-mugi warga masyarakat jarak. Gesangipun. Nyapa wingi. Dosan iki kok iso. Jebul iki sing kestripet utuhe ora meng aku tok. Bundosan barang iki ya. Tularan awakmu lho, Ndol. Wong kok iso. Dosen iki sik iso kestripet untu. Piye, Ndol? Wah, iki bahaya ketularan tenan Aku iki. pepes ora.
Piye manuk jalak piye? Ayo. Marai kelingan manuk. Ayo, manuke mondol kari gecek kuwi lho. Kaku iki kok enek wong penampakan kaya ngene aku ki guyu tenan. Penampakan. Dalange lho muni janakane bagus. Manuk jalak Manuk nah. nyucuki gabah. Mugi-mugi warsa masyarakat. Warga kok warsa. Lah ya warsa termasuk warga kene. Oh ya kene ana jenenge warsa ya. Ora warsa, sing bener iki larsa. Lah iki apa cahe? Sik ta, aku kaku tenan iki. Iki gara-gara iki lho. Sik diliwati sik. Diliwati sik. Marai Wis poyoh wingi suwi ora. Ya Bu Chandra, jarak. Blarak disampirke Sik. warga jarak mugi kathah barokahe Allahumma amin. Bir. Bir. enak Enak. Ngerti apa-apa. Iki ora apa-apa sih enak Wis bocah enak. iki. mangan timun Alah. Enak mangan timun terus. warga jarak mugi guyub rukun Allahumma amin. Bareng enek mondol sinden kok gendeng kabeh iki malah. Anjen ngono ya iso nular Mas. Ayo Mbak Prigel, sampean Mbak Prigel. Prigel. Ana luwak Ana luwak jenenge mondol. Ngene kok luwak. Lah apa? Ki asu kok. Nesu. Nesu. nesu dagelane lek gampang nesu ngono kuwi. Ana luwak Heeh. mangan pelem Pelem. masyarakat jarak Heeh. ayam tenteram Allahumma amin. Ya. Bu Kesi wau dereng rampung mau Bu Kesi. Nika sik guyu terus nika. Nika mangsawang bar iki mesti medun mau teles kebes kok jarike wisan. Perkara mondol iki bojoku teles kebes iki jarike ora. Ayo. Lah dikek guyu mak kok cri. Ngene rasa trit-trit bodi. Ndal kowe aja nang kono rene ya bojoku Dal gak kene ganggu ndak. ora. Rai. Ngelek-ngeleki pemandangan. Ya terus Aku amar Pak Yoyo bingung lah milih. Waduh. Ini mboten parian, Pak. Ya parian, ya. Harian kowe. Sirahe botak. Nah, bener. Anak kowe. Kok guyang-guyu. Gendeng kok kowe ya. Pancen sumeh kok. Waduh. Mugi sedaya warga jarak Heeh. tansah pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ayo. Nong. Urung-urung koyo Ngemut pentol. senengane ngemut ta. Senengane ngemut ta. Mari kelingan ndasmu lho, Ndok. Nah, iku. Mosok sakmene dimut. Kok langsung dipamah nyawon dadi. Ya bene sak senenge sing tuku kok ya. Ngemut pentol. Terus Karo ngablak. Ngablak ah. oh karo mangap. Ah. Mas Mondol. Goreng sampe kira. Ambene duren iso. Ngomong amurin. Padha apane, Dol? Padha apane? Padha gendenge awake dhewe. Mengelok nih. Gak tak sangoni nah niku. Iki bengi iki penampakane reno-reno.
Ayo. Ki ditutukne gak? Tutukne. Ngemut pentol. Karo ngablak. Terus? Mas Mondol ditresnani warga jarak. Gila, Dol. Kok iso gak lho? Nek dhek sakmono mbane cintaku kabeh aku ngladeni piye, Pak? Maksudnya seneng karo karyamu lho. Oh, alah iya wes. Karya Makasih. Makasih. Nggih. Yo, nana. Yo. Mano neno. Panas udan panas saling-aling haling. Mat, ayo mat. Ha. Wes raimu suwak iki ngomong. Nah, iki. Wes, koprol lho, Dol. Ya. Dongakne muga-muga ayo pecah ndase. Ya. Painahmu lho, painahmu coba tengahmu lho. Dumpuy lho, dumpuy. Awas. Ya. Awas. Diresi sik, Pak. Arep koprol, resi sik. Wis resi iki lho. Arek glundung kok. Modele sangat tergiling. Malah ora. Nano. Yo. Nang. Nadyan wadon sarata Suara sulit memandai suarane timun sigarane masuk ngancani Mbak Pringge yuk bertiga Mbak ya. Masuk
Matur sembah nuwun. Tak yuda ngatas gara-gara ta? Dawuh, nggih. Oh, nggih, siap, nggih.